Oke, bismillahirrahmanirrahim li sayyidina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa li jami'il anbiya wal mursalin wa sahabati wa qarabati wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa nakhususun li muallif hadzal kitab Al-Habib Abdullah Ba'lu Al-Haddad wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wali masyayikhina wali ustadzina wa nafa'ana bihim wa ulumihim fid dunya wal akhirah wali qada'i hajatina min hawaiji dunya wal akhirah sallallahu maqasidana wa yassarallahu umurad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Perumpamaan orang yang bodoh. Bismillahirrahmanirrahim. Waqad qala al-musannifu rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin amin wa ya mujibas sailin. Wa mathalul jahili utawi padane wong kang bodho. Wa mathalul jahili utawi padane wong kang bodho. Al muqassiri kang pepeko. Kang pepeko maksude kang ceroboh utawa lalai fi talabil ilmi ing dalem nuprih ilmu, al wajibi kang wajib apa ilmu alaihi ing atase jahil, iku kama sali abdin kaya dene upamane kawula arsala kang ngutus ilahi maring abes sapa sayyiduhu gustine abet. Gustine abad kitaban ing kitab yakmurhu perintah sapa sayyid ing abad fihi ing dalam kitab. Jadi dikasih tulisan atau dikasih surat yang isinya itu ada pesan bi asya'a kelawan piro-piro perkara. Wayanahu lan nyegah sapa sayyid ing abet fihi ing dalam kitaban an asya'a saking suwiji-wiji. Jadi perumpamaan orang bodoh yang meninggalkan belajar hal-hal yang wajib diketahui baginya, itu seperti halnya orang yang bodoh yang diberi sebuah surat atau buku yang berisi tentang perintah dan larangan akan sesuatu. Tetapi ini falam yanzur, tetapi ini ora gelem ningali sapa abet fi dzalikal kitab yang dalam mengkono-mengkono kitab. Walam ya'rif lan ora ngerti sapa abet ma ing perkara fi kang ana ing dalam kitab. Aslan kelawan babar pisan ma'al qudrati sertane kuwasa ala dzalika ing atase mengkono-mengkono nazru. Ma'al qudrati ala dzalika ing atase ma'al qudrati sertane kuwasa ala dzalika ing atase mengkono-mengkono nazru utawa ningali wa tamakkuni lan sertane kongang minhu saking nazru. Itu sama seperti itu. Jadi orang yang bodoh yang tidak mau belajar hal-hal yang wajib diketahui baginya, seperti halnya sholat, zakat, puasa, haji, itu sama seperti seorang hamba yang diberi catatan khusus tentang sesuatu yang harus ia lakukan dan tentang sesuatu yang harus ia tinggalkan, tapi dia tidak sama sekali mau melihat kitab atau buku yang sudah ditulis oleh majikannya, sehingga dia tidak tahu sama sekali apa yang tertulis di dalam kitab tersebut, gitu loh. Padahal dia mungkin sekali dia bisa
untuk membaca Al-Quran, dia bisa. Untuk mengetahui isinya, dia bisa kalau mau belajar. Dan mungkin itu terjadi. Nah, sama seperti itu. Lah kira-kira itu piye? Buat kita itu kira-kira kalau buat kita itu gimana? Kalau kita punya seorang budak nyokon takai cekelan, kon budalon nangetan, saya kasih tahu ini panduannya. Terus tidak dilihat. Kemudian dia melakukan banyak kesalahan. Kira-kira ngamuk pura, ngamuk pura kamu sebagai seorang majikan kepada pegawaimu, mestine ngamuk. Nah sama seperti itu, kudune ngamuk, lek menungso ngamuk. Tapi yang berhubung pangeran wis ngerti ya, lek bakalane kaya ngono ya pangeran tetap Rahman Rahim. Itu perumpamaan orang yang bodoh yang melalaikan untuk belajar. Dia sudah diberitahu, sudah diberi panduan, tapi tidak mau melihat panduannya itu. Oke lanjut. Wa masalul alimi utawi upamane wong kang alim. Alladzi lam ya'lamalkan ora gelem ngamal sapa alim. Bi ilmihi kelawan ilmune alim. Iku kama saliman. Iku kama saliman kaya dene upamane wong nadzara kang bisa ningali sapa man fi kitab sayyidihi. Nadzara kang wis ningali sapa man fi kitab sayyidihi ing dalem catatan kitabe gustine man. Wa alima lan ngerti sapa man ma ing perkara fi kang ana ing dalem kitaban. Walam yatamassal tetapi ora gelem ngalakoni sapa man li syai'in krana suwiji li syai'in maring suwiji-wiji min awamiri saking perintane sayyid. Walam yajtanib. Oh iki luwih soro iki. Iki koyoke kok luwih mending bodho lek kok ini. Walam yajtanib. Tetapi ini yo walam yajtanib tur ora gelem ngedoi sapa man sayan ing suwiji-wiji min nawahihi saking min nawahihi bayane saking perkara kang den larang sayyid. Allati nasso kang wis ngenas sapa sayyid alaiha ing atase nawahi fi kitabi ing dalam catatan kitabe sayyid. Nah ini lebih parah lagi. Ana wong alim iku gak gelem nglakoni ilmune. Iku padha karo wong sing sama seperti seorang pegawai sudah diberi bukunya, sudah dia baca, sudah dia pelajari dan dia tahu apa saja yang harus dia lakukan dan apa saja yang harus dia tinggalkan. Tapi ternyata dia tetap melakukan sesuatu yang bertentangan dengan apa yang sudah ia ketahui. Wah, ini lebih parah ini. Itu gambarannya orang yang bodoh tidak mau belajar dan orang yang alim tidak mau mengamalkan ilmunya. Fanzur moko ningalo sira rahimaka mugi-mugi melasi ing sira sinten Allahu Allah. Hal taro dari Habib Abdullah Balih. Hal taro apa toh ningali sapa sira? Taksiron ing kecerobohan. Taksiron ing kecerobohan asna'u kang luwe banget utawa kang luwe elek min takswiri hadzainil abdaini saking kecerobohane pepekone ikilah kawula loro fi haqqi sayyidihima ing dalem hake gustine abdain. Ketika kamu sudah saya kasih contoh yang seperti itu, kira-kira ada ndak yang lebih jelek dari kelalaian dua contoh yang tadi? Wis dikai panduan, sing siji dikai panduan tapi enggak gelem ndelok, sing siji gelem ndelok, gelem mempelajari tapi enggak gelem ngelakoni. Nah, ada ndak kecerobohan atau kelalaian yang lebih jelek dari contoh kedua ini? Ada ndak?
Terus wahal takumu apa kotoh tujuh meneng lahu maka duwe abda ini indahu ono ing dalam sandinge sayyid apa hujjatun alasan apa hujjatun pembelaan au uzrun utawa alasan. Bagaimana kalau sudah seperti itu? Kira-kira dua orang hamba itu tadi punya alasan ndak untuk menghadap kepada rajanya, kepada bosnya, kepada tuannya? Ada ndak kalau sudah seperti itu? Yang satu dikasih panduan tapi tidak mau dilihat, yang satu dikasih panduan mau dipelajari tapi tidak mau dikerjakan. Ada ndak? Harusnya ndak ada. Wahal ahadun ahakku bil iqabi wan nakali min huma li jaraatihima wa qillati ta'zimihima li sayyidihim. Wahal ahadun opotoh utawi ahadun wong siji ahakku kang luwe ngahake bil iqabi kelawan deng siksa wan nakali lan den apa wan nakali lan den jereh nih artinya dibuat jerah maksudnya atau diberi pelajaran warna kali minhuma saking abdain lijaro atihi makrono oleh ngelaranine abdain wakillati ta'zihima lan kidie oleh ngagungne abdain li sayyidihima maring gustine abdain. Lalu kalau melihat dua contoh hamba yang tadi, mana yang paling hak untuk disiksa dan mana yang paling berhak untuk diberi pelajaran? Karena mereka sudah melukai secara kasat mata kepada majikannya dan sedikitnya penghormatan kepada seorang majikannya. Yo tentu luru-lurune kudu dikaploki. Podo kudu dikaploki. Sing bodho yo gak gelem belajar yo ngateli wis dikei panduan yo gak gelem didelok yo gak gelem dipelajari yo sing alim wis iso maca wis gak gelem nglakoni. Nah itu adalah gambarannya seperti itu. Oleh karena itu fahdar moko ngedono sapa sira antakuna ing yen to ana sapa sira iku ahadar rajulaini dadi salah sijine wong lanang loro winodo almas'umaini rajulaini almas'umaini kang winodo karone yang tercela keduanya al jahili nyatane wong kang bodho alladzi la yata'allamu kang ora gelem belajar sapa jahil awil alimi utawa wong kang bodho allati la ya'mal alladzi la ya'mal alladzi nyatane wong la ya'mal kang ora gelem amal sapa alladzi fatahliku moko rusak ma'al halikin fatahliku moko rusak sapa kullun minhuma ma'al halikin sertane wong kang padha rusak. Itu karena keduanya itu sama-sama nanti akan menjadi orang-orang yang hancur seperti halnya yang lainnya atau binasa. Wa takhsurud dunya wal akhirah. Wa takhsurulan layakmal fatahliku moko fatahliku moko rusak sapa sira ma'al halikina sertane wong kang padha rusak agar engkau tidak menjadi orang yang binasa seperti halnya orang-orang yang lainnya. Wa takhsurulan rusak sapa sira wa takhsurulan rusak utawa susah rugi sapa sira ad-dunya ing dalam dunya wal akhirat lan ing dalam akhirate. Zalika utawi mengkono khusran wal khusranu yaiku kesengsaraan al mubinu kang pertelo. Itulah adalah bentuk dari kesengsaraan yang nyata. Jadi orang bodoh yang tidak mau belajar dan orang yang alim tapi tidak mau mengamalkan ilmunya itu adalah
kesengsaraan yang sebenarnya. Jadi bukan karena dia miskin atau tidak punya apa-apa orang sengsara. Jadi orang sengsara itu sebenarnya kalau di sini itu yang nyata itu adalah orang yang bodoh tidak mau belajar atau orang alim yang tidak mau mengamalkan ilmunya. Tuh. Lanjut, wa amal ittisa'u anapun utawi luange waktu. Fil ulumi ing dalam artinya memperluas, memperdalam. Amal ittisa'u utawi luange waktu fil ulumi ing dalam mempelajari piro-piro ilmu. Ad-diniyati kang bangsa agama an-nafi'ati kang manfaat. Wal istiktsaru lan ngekehno minha saking ulum. Wa ziyadatu lan nambahi ala qadril hajati ing atase kadar kebutuhan. Fadzalika moko utawi mengkono-mengkono ittisa iku min a'zamil wasaili setengah saking agung-agunge pelantaraan ilallahi tumeka maring Gusti Allah. Wa afdalul fadhaili lan luwe utamane keutamaan indallahi mongguwe Gusti Allah. Taping oke. Mempelajari ilmu-ilmu yang lain yang urusannya itu terkait dengan dunia tapi yang bermanfaat untuk kehidupan akhiratnya, memperbanyak keilmuan duniawi tapi itu juga manfaat untuk akhiratnya, menambahkan artinya menambahkan ilmu pengetahuan melebihi dari kadar kewajiban yang harus dia ketahui. Artinya sholat dia pelajari syarat rukunnya sudah selesai, kemudian dia masih menambah lagi tentang masalah sholat yang lain, tentang syarat rukun, bagaimana sholat berjamaah yang baik, bagaimana itu ditambahi terus. Menentukan waktu sholat yang benar itu bagaimana, gini-gini, akhirnya mempelajari ilmu falak. Itu memang menjadi sesuatu perantara yang akan semakin mendekatkan seseorang kepada Allah dan bagian dari sesuatu yang istimewa di sisi Allah. Tapi ingatlah, walakin ma'al ikhlasi, walakin tetapine ma'al ikhlasi, walakin tetapine ono walakin utawi tolabul ilmi iku ma'al ikhlasi tetap sertane keikhlasan liwajhillahi krana selirane Gusti Allah fi tolabil ilmi ing dalam nupri ilmu. Akan tetapi lakukan semua itu entuk belajar ilmu usul, ilmu fikih mare ilmu usul, ilmu akhlak mare tambahi ilmu tasawuf. Wa ma'a mutalabati nafsi bil amali bima ta'lam. Wa ma'a mutalabati nafsi lan sertane mokso awak menuntut diri bil amali kelawan ngelakoni bima kelawan perkara ta'lamu kang wis ngerti sapa sira ing mah. Wa ta'limahu lan ngajarno sapa sira ing mah li ibadillahi maring kawulane Allah. Muridan hale ngarep bidzalika kelawan mengkono-mengkono taklim utawa amal kullihi yo sekabehane dzalik murid mau wajhallahi ing pengarepane Gusti Allah wadarul akhirati wadarul akhiratalan pedesan akhirat wadarul akhiratalan pedesan akhirat. Boleh kamu menambah ilmu semua tapi ingat pertama sertai semua itu dengan ikhlas karena Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua tetap tegakkan, tancapkan di dalam hati untuk siap melakukan dari setiap pengetahuan yang sudah dipelajari. Kalau mempelajari ilmu yang sudah wajib jelas pasti akan kita lakukan. Tapi untuk mempelajari ilmu-ilmu yang melebihi dari wajib seperti ilmu falak harus ada di dalam diri untuk siap mempraktekkan semua itu serta mau mengajarkan kepada hamba-hamba Allah yang lain dan semuanya itu harus didasarkan kepada zatnya lillahi ta'ala dan demi bekal akhirat kita. Itu kalau mau menambah ilmu pengetahuan.